sabar. Nek kena sikil tampuke penceng balungmu. Sapa sing akan mbuak anu mau? Ora. Bahaya iki. Kuwi. Luar ba ora aku, Mbah. Aku sebetulnya saya tidak tahu tadi. Aku demi garis itu aku. Aku nak roh tak tutup. Rehan Poraka. Wah, blok penceng balungmu kok doan. Oh, ini buat naik biji. Sik, sik, sik. Sik, sabar. Nah, iki cek bahaya iki, nek kena sikil bahaya iki. Oh, kita harus menjaga kebersihan dan keamanan. Iki nek iki, wis tak buka iki. Tak buka iki. Awas, awas. Amit, wis amit. Tak buka iki ne. Amit, Mbak. Wis ya. Nah. Kena sikil le bahaya ya. Kok sok-sok nasu ngono gak Allah. Pulang yuk. Wes sampapat. Wes sampapat yo. Wayahe pulang. Wes lempak lemes. Yongki lemes. Apa benda? Kotaan yang ke pertama kali ya. Orawani kusik ta. Orawani kotaan. Mojo Yongki yo gak wani. Wis. Pengarepe Yongki. Yo wis ngono ya. Kotaane anak-anak bersama lontang mas yang sontoloyo. Sempeteng dugo dinunggu muga-muga panjang umur seger waras terus sekala cekak rezeki ini tono play ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku kene mamalan nggih. Kurang garing ya, Pak? Oh, ini satu rur apa? Tambahannya kan? Panasnya badannya sakit. Ambil. Mbak Nat. Sambil kan? Resesuan lah Bu ya. Sehat. Enak. Kamu mau ambil apa? Kak Wani malang. Enak banget ha. Walau celaka. Penjalu. Enak. Ya, ini udah nyampe. Benar. Pengen permisa.
ambek walang, ambek pecel Mbak Narena walangku. Nggak penting apa pecel lagi. Ya. Oh, enak ya. Ntar aku nih. Nggak warak ya. Oke, jam 4. Penjolimu. Tak tambahi, ben pengen permesa. Panganannya nek lek damis kuwi aku. Ben masak tumpuk, saiki sak ikrak. Anakku jahat kok tak kek tak pangan dulu mungkin enak entong lu bala entek akas kun pengen aku mah agak kayak kata dulu le aku gilo panjang panganan damai sini kengir batang palang udah pirang tahun wih jadi batang tak singgah no lek masak dengan keluarga Mbah Jablek keluarga Mbah Seger lah tak ngatasi waktu nih aku ini gulik sih uangnya wes penak nanti pangan wes ngono ger gak ribet pikirku mau aku kakek ribet aku senengnya anakku wes ada yang lainnya ya panganan kok ger panganan sampo ane kok bingung kok diri wang raka karwan so enak waktu ini bohopo tiga iopo ngono rasa neko ini kengir di bocah ini dulu kalau nangis saya sama sebungnya era turu konten nak bingung-bingung tuh butuh ngejak yang nanti kau ini Pak Soleh keluar sana bisa tak aku tak mau nak ber udah buka tak kayak ribetnya di bocah aku lu ngerasa no dah aku iso lu ngerasa no aku yang ngerasa no diwe mergawe icek iso ngomong bocah icek mergawe umah aku ini iso ngelakon no aku iki tanggir-tanggir sama nyuting-nyuting diwe apa-apa diwe aku iya aku tuh jaga no sopo-sopo aku kuat ngamut tak lakon ya gak jaga no aku ini apa anakku cilik-cilik aku nek males sehingga imangan anakku apa bujuku ya sunuku ya wak aku sing sekiranya konten berat-berat orang ya hak kuatku sak mampuku ngerandui perjalanan ini suwe aku tekan kono yo aku mesti golek wong tukang kono masak kanganku koyok ngono loro. Aku butuh piring, butuh apa? Mesti ki piring ya, wong kene iki ngajeni ki piring. Wong piring iki diajeni nggih. Wong desa iki ngono kuwi. Ku ngrepotno dulurku kono, wis awake padha lara. Kok ngurusi jablokan, terima sak emplokan blok ya. Wis arek kuwi sing ngarani. Tak gak simpel ae. Terus entah ya, udah blok aja. Cek lah.
15 menit kok. Ambil nanti jamu. Ya sepurane ya lek dami sore iso trepleng nek nang dinengti pokoke bukane ambrek mbek tanggane sekirane tanggane gelem nyandak gawe wis alhamdulillah ya ta tok tanggaku kuyo rukun kok seneng ora podo tukaran mbok sing siji ora gelem ndek mau mendarat kok terus gak menyang neng ngono ki aku yo ora penak ya sam bingung aku ngono ki aku di antara satu tetangga yang ketoke terus baune menyang terus gak balik mungkin aku yo pikiran ya sama enek apa yo mau aku omongan apa lowo mau tak teko omongan apa aduh ngelu ya aku wis nuwun ana ae nggih pokoke guyub rukun ambek tanggane tanggane dulure dewi neh wis ceritane dewi neh sing penting dungo dinungo dulur-dulurku tak dongakno padha seger waras dulurku ngene iki ora kekurangan mangan nang kono ya wis alhamdulillah awake padha sehat ngene wis seneng ngir mikir awake dulur-dulurku padha koyo ngono iki ora dhewe ngrempoyo kabeh mbok kon sing ora-ora sing penting tak dongakno dulur-dulur padha sehat ngono wis gak krungu lara ngono aku seneng kurang bayani ya iki ilihane ae senengane mentahan koyo no pesek mentahan seneng nek mentah nek matengan kuwi ra patek nek mentahan kuwi langsung saut sep langsung diadai wis ngono ae sing penting ngono ae wis ora usah mikir marik-marik badhek pusing wis engko didelok channel Lelek Dami terus pantengi terus 24 jam bekerja keras tak jemu-jemu wis yungkir ya nek nek lera-lerune ucap gunem tutur kata sing ora genah ya di yo sing ra genah yo aja didelokno kuwi elek le barang apa harus jeli celiti. Orang tua itu harus teliti. Ben roh barang kuwi apik, barang kuwi elek. Ben roh aja apike tok, engko nek eleke tok malah rambut dudono engko malah salah jurus. Nek jurus cilik damis ngono wae lek tak tokno, ben roh asline iki elek iki apike iki ngono mau. Ben jurus nek ora jurus engko malah ora roh. Mlane wong tuwa sing jurusno, aja angger ae. Yo jurusno. Amane elek didono gak popo. Neng ke didono nek kuwi barang elek le, kuwi gak apik ngono. Dadi ngono. Kok meguru ki aja sing apik ae. Lah, engko nek anakmu salah jalur elek pisan. Lah. Ra karuan tenan aku gak mbliduki. Neng nek mbliduki santap cangkem elek damis wis ngono ae. Aku yo seneng nek santap wong. Nek kleru, neng nek gak kleru genten tak santap iki pokoke genten pokoke amoh yo wis perkara santap. Santap ya apa lek iki lho nyantap walang. Wis tak sikatan kira ya. Engko nek gak reneng teh. Engko didelokne yo channel lek dhewe sapa neh mbliyur iki sam. Penuh dengan perkontenan iki opo nggih sam. Wis pokoke lek dhewe sithik-sithik tak klumpukno nggih. Sing penting gawe sing penting gawe ngono mbuh sing delok viewer sithik mbuh sing pokoke lek damis update terus nek timbang dodol bayem nek kae saiki wis tak bandingno dodol bayem jam 1 tangi jam 12 tangi sawit tapi nek kae timbang tenguk-tenguk alung dodol bayem ngono timbang tenguk-tenguk alung pejet ngono saiki alhamdulillah trimo ngocos ngene mbok delok aku yo wis entuk dolar ya bos sithik-sithik ngono ngger tak klumpukno lah wis pokoke asam ki wis ngrasakno dhewe dik YouTube ki bayarane piro kowe wis ngrasakno dhewe wis ngrasakno dhewe wah kowe saiki penak ya ndang dirasakno wong kowe sing ngrasakno aku akeh sithik tak syukuri ya tenang yo akeh tahu sithik yo bendino lho ngono lho usah ndang YouTube-an ki wis akeh terus uga ngger rasakno dhewe wis rasakno dhewe akeh ae ora ya wis pinter-pinter awake dhewe ngelola keuangan ya yo sitok iki yo dicelengi apa neh yo celengi apa neh ora mok ngene ae yo wis ngono ngger subuh yo wis penting tunggu dinunggu ngger yo nek lera-leru lek dalis pokoke dina poso iki tak lebur dina poso iki yo ngger yo nek lera-lerune yo sepuro ngono mau aja angger delok tontonan sing sekirane gak bener wis pokoke ngono tak dudono sing elek real elek
ono apik tak duduhno. Dadi kowe wong tuwa iso nyerna dhewe. Sing penting tak dongakno awak-awakmu seger waras tutup posone nganti sesuk. Alhamdulillah ya aku poso duwe rafa melo poso dina iki ya Allah alhamdulillah. Aku yo gak mengenal langit. Poso iki aku asline kuat, kuat ta nggih. Endi aku nggih konten piro ae kuat. Panas-panas hujanan. Blonjo del-del gak mengenal lah. Cuman aku rafa ya nangis. Kendalane rafa petang wong tuwa iki nek diminum ini kan tetep nangis ae ya bocah. Cuman kok susune rene isine kopong disadu iya aku. Ape tak sampe iki rung tega nggih nangis ae. Gak tega naliriku wis ben lah sak moh-mohe ape dimino sapa. Ngono ae yo. Wis yo nek ngono kok ngotros saya pas wis kok ora ndang wis mes. Wis ngono ya ngger ya donga dinunga muga-muga panjang umur seger waras dono sing kalen cedhak rezekine dono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wetenge lor. Kenjek nang. Ya bismillahirrahmanirrahim. Atur ben obat ando. Obat ngene Pak David gak ijek dombe obat e. Wis kurang susu kok. Musak ya, tak jejelian yang ini, aku nek Rafa nek mentil ben seger. Nangis, saya ingin kuru-kuru ya tak jak poso. Saya aku senekat ya, sang nangis sih sewan yang di punya ibu. Aduh, tak pikir gue bingung tak. Bilang, apa itu penging, mau nangis. Ya wah. Nduk jaluk kok penak. Imsai walange jek akeh. Enak. Imsai jek oleh ya. Wis nek kok njablok ae. Imsai oleh. Nduk. Muntah kok. Oh, tare mangane mbek mie kok. Wetenge loro. Ben bantar susune. Kok tak tambahi terus. Itu yang ratu yang tak emplok kira aku. Iya, nak aku pensi. Ya wis ngono ngger ya. Nenek lera-lera nilek demi su sepuro ngger aku gak iso kek konten nanti niku dulurku. Undang dulurku ki awake padha ngono ngger. Elas ngono. Ala ngono. Kok sing enom-enom. Harus ben ora usah wis. Ora satu-satu aku gak mikir atuh-atuh ngger. Endi rezeki liyane kek liyane ae. Surasa pikir perkara mangan ya. Wis toh man sak emplokane kok tak rewangi ra kekaruan kuku muli rene. Aku khusus piye bar magrib. Terus anakku aduh piye to. Mengko anakku malah ra kekaruan klendran sing nang kene piye.